Selamat malam saya aturkan kepada Bapak Ibu pemirsa sekalian. Dan selamat malam saya aturkan kepada segenap para tamu undangan yang hadir di malam hari ini. Dan gak lupa pula saya ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Ibu Saiful Hajah yang bila mana telah berkenan mengundang segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya dari Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Yang dipimpin langsung oleh Bapak Didi Purwanto. Hadirin yang berbahagia, acara demi acara telah Anda saksikan. Untuk acara yang satu ini, saya akan menampilkan sederetan seniwati Ludruk Budi Wijaya yang akan dikemas langsung dalam satu paket acara Bedayan Sekar Sari. Hadirin yang berbahagia, sebelum saya tampilkan seniwati Ludruk Budi Wijaya, ada pemberitahuan dari Bapak Saiful Hajah juga beserta Ibu yang pada malam hari ini mendatangkan seorang bintang tamu dari kota Kediri, juga pelantun tembang-tembang manis campur sari yang handal. Inilah Niken Salendro. Kasih tepuk tangan Mas, kasih tepuk tangan yang meriah. Makanya nyelendro tuh. Niken Salendro matamu ngono. Lang terus piye? Wong Niken Salendro iku lho ayu cilik meni-meni. Lah wong aku koyo benike sempak ngene kok. Lho lah iya kan ya bener, Niken Salendro kuwi piantune ya ayu menik-menik, gandes luwes teko Kediri. Sampean kan menok-menok dadi Niken Salendro. Kontenon aku normal ya. Hah? Lah normal dhewe kon kok. Lho sampean apa selama iki gak tahu normal? Ya kadang-kadang. Nggih monggo Mami. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik to. Lho, piye Mas? Slendro. Lho, salah ta lek ku nyeluk Slendro. Lali kata kempit. Kempiten dhisik, kempiten dhisik. Kait maisu tak kempit senep. Ya wis culno ae, culno. Sing salam peno ya
ana sing jawab siji sing salah Mami Okta. Aku sing salam iku gak patek krungu suaraku iri. Masalah yang wedok asli. Wedok asli apa? Apa? Wedok gak jelas ngono. Loh, samane ku aja mbuka aib to. Lah buktine Apa? kon lapo wingi nang gone Probolinggo Tengger Bromo kono nguyuh ngadeg. Loh, anane aku koyo ngadeg ngerti gak? Apa? Sukete kentang dawa-dawa ngene. Lah lek aku gak ngadeg kecocrok suwek. Piye? Kon meneng ngeying. Piye? Kecocok iku enak goblok. Ngono ta? Wong aku ndelok cocok-cocokan gak nemu are. Dijawab sareng-sareng nggih. Mami Batu. Biasa cuaca sangat tidak mendukung. Nggih. Ben selamat sedaya sing rawuh. Ngomong amin cuk, bone ancuk. Didongakno selamat kok meneng ae. Ben selamat sing rawuh sedaya nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Ben selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Hukume wong jawab salam menika Wajib. sing muruk salam. Sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dublek. Kula dongakno selamat sedaya nggih. Ayo jawab kompak bareng-bareng. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sami goyo rukun nggih. Karo kanca rukun, karo tangga, karo maru. Entek sampean karo maru rukun. Ngomong ngono iki kudune iku iso nyontohno. Kok iso? Wong dheke karo marune ra tau rukun kok ngomong rukun. Lho arek iki sembarangan. Mami Okta dimaru isuk sore wis entuk ganti. Endi nyatane sampe saiki yo medhak. Buktine aku mlebu desa iki. Apa? Begitu mlebu nang tuang-tuangan aku wis dinyang. Dinyang piro? 20.000. Lah wong 20.000 kok bangga. Arek 10. Lah ya wis ketok. Itu 200. Lah ya wis ketok. Ketok nyonyor cangkemku goblok kon ku yo. Sik tak perjelas. Daripada nanti ibu-ibu nduk kene iki kan tanda tanya. Lah wong arek 20 iku lah sing digarap apane kok cangkeme sing nyonyor. Nggih Mami, sampun dalu wedal Sesarengan Bedayan Sekarsari duo sinden gibas. Ayo Cak, gaekno. Ayo Mas. Apa sih saksi masih mepet apa padha wedoki lho enak aku ya apa padha wedoki gak merangsang me aku mbok pepet aku baru merangsang Mas tapi gak mungkin merangsang arek iki cilik arek mbok peple yuk nggih. matur semanuwun katur kunjuk dumateng THJ Sound System ugi lighting saking Fortuna Lete. Juga channel-channel YouTube yang sudah meliput YouTube-nya Mas Dion, ugi Mas-mas yang ugi kunjung sedaya ingkang sampun rawuh ugi Soibul Hajab pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kakak barokah. Sabu saking pundi mawon niki nggih sedaya matur sembah nuwun rawuhe sehat selalu sedaya kathah rezekine panjang umur biar bisa hadir terus kalau Budi anakmu celun kabeh yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Bella
Adis Arista. antara sempangka mampir rumah sakit jak panggempa dadi reng laki bojoku putu teko rek adik nemplek kendang hambrib. Inilah Neng Bella, Neng Adis Arista. Anyar Matur sembah nuwun rawuhipun Mbak Vida, ugi Mas Pompom, ugi Mbak Vida, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun rawuhipun. Yuk, hei. Sak lembar godhonge para waton sabar omong putra. Rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Arek iki kaya perawanku biyen. Sing ndi? Iki kaya perawan sampean. Perawanku biyen. Ya persis ning Adis iki. Iki Persis. sadurunge kenal putu sampe kenal wong-wong ngene iki aku langsing ngene iki. Lah kok saiki iso bedah? Kakek ngombe pil KB. Lah lha kok ngombe pil KB? Lho cek gak meteng. Lah bukane gak usah ngombe pil KB wis gak iso meteng. Wong sampean lanang. Oh, ancuk akhirnya. Di belakang Neng Adis Arista akan saya tampilkan Neng Marsa dan Neng Dias. Ugi konco matur sembah nuwun abawu ingkang sampun rawuh, ugi Abah Jonet. Nggih, segenap kru saking karya baru. Nggih, matur Sugeng sembah nuwun rawuh Abah. sedaya. Nggih, kula siap dirabi Abah Wul nggih. Kemanisen potonganmu. Anyar. Inilah Neng Marsa, Neng Dias. Sugeng rawuh Mas Darso, Mas Joni, penggemar lama Budi Ana Jaya. kodhok. Sugeng rawuh. Kok mangan kunci. Tak kira wedok. Tibane panci. Malange sepur dilompati ajur momor ibelani Neng Semarang hampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan mangan peye dicampur roti senajan tuwe nanging gemati. iya anyar mangan peyek dicampur apa Roti senajan tuwek yang penting gemati. aku tuku kelenteng Terus kok dijejer 5 terus duwe bojo ganteng terus hatiku loro jongor. iki lho bojoku nemplek kendang iki lho iya Oh, klambi abang kuwi to. Sugeng dalu iki lho sing klambi ijo iki lho. Pengendange langgeng budaya Ki Johan Susilo. Monggo selajengipun. Di belakang Neng Dias akan saya tampilkan yang punya maskotnya. Iki lho, Neng Nana Leho dan Neng Rani Asmara. Iki gendeng Sekar Sari mula sing nembang tibake Panci. anyar pokoke dalu iki anyar kabeh
mula eselen lak dawa-dawa kerinting ngombo godhonge sing wedok batik sing lanang gak dawa bumbung ijen gak ono anake lah iki lho Neng Nana Salih. selajengipun Di belakang Neng Nana akan tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari. Neng Yantika, Neng Ayu Sabdose. Inilah pelantun tembang-tembang manisnya campur sari Budi Wijaya, Ning Yantika, Ning Ayu Sabdose. tanam bali ngulon tiwas sedan reng kelakon Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng kelak manasati. Seneng bojo ojo kemaki, bedo bojo bedo rezeki. iki mau variane apa yuk variane apa Sing di sing keri ya keri iki mau seneng bojo ojo kemaki, Ngono ta. bedo bojo bedo rezeki. ana kodho Terus kok maca koran jarene wedok jebul sajaran. sajaran matamu ngono ah Lho lah kan aku ya nutukno endinge to Mi. selanjutnya Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari. Juga seorang mua terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala, iki lho lapo ae sing Ning Ika Rempong. ambaan mari nyuting dihapus ae kok oh iya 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 Malange sepur nah lumpati ajur mumur nah rewangi. Bayang gobrake tinggine tinggal gletak akeh dine. walan kekek kotak ombeni jene suara mulia ngulon sampai tuwe nata tresnani aja sampai dipek uang Iso to Kak? napa gak iso Aku seneng parian mau lo dikendak banyu. Ora oleh kalah. ayo di saweran iki apa 16.000 tambahi 2.000 2.000 iki lawang siji mbak iki gorene 2.000 Mantep mantep Mi. Gas gas. Aduh. Sahabat. Ae, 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 ae.
Goblok. Kok niku cek goblok aja. Coba niku mepet lah mau nambah ronda iku. Kok aja ketemu gendaanmu iku. Mau gendaan kempong mbok pilih. Ngemute angel lare iku. Balik. Wes dalu. Di belakang Ning Ika Rempong akan saya tampilkan Ning Fikum dan Ning Juni. Inilah Ning Fikum dan Ning Juni. Dia peranan penting Budi. Mulane tukulan dia kok mangan kuwaci. Oh seneng tanda. Aja ngulane lopes sak iris mula gulan ana abang ijone jembelane sing ireng manis kelan ana anak bojone. Di belakang Ning Yuni akan saya tampilkan Ning Rizky, Ning Titin. Nanti arek sabu sing au. Di. Lah ya aku iki mbok. Lah ya. Mangan gedondong neng pinggir kali nemu berondong panci. Langsung kemawon mriki pemain kungfu hostel disusul Pemain sinetron tersanjung Cik W kalian Ibu Endang. Sukentut. Sing dicokot ulu ambek tawon. Delok film iki ta rek. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Nggih. Nggih, pun lami syuting kungfu hostel. Sampun. Nggih pun, monggo. Ayo Mas Butut, dikeplak sing enak Mas Butut. Wong es lele lak dawa-dawa rasane penak legi rasane sing wedok batin sing lanang gak jawab gak ganti anak luwung ijene senior
Budi Wijaya. Nggih menika kula tampilaken Ibu Yayu saking Mantup Lamongan. Kang wikingipun Ibu Mary saking Mojosari. malih kaping Ibu pira? Irma saking Jombang. Ayo tut. Sing akor ambek adik itu. Jagani Hambrib hernia kon munggah. Tak suwiri dadi selame tapi kiri rame luwe Ketan kali lagu kali ngadengaran wati ketan gati loyon gati yen tak tiba padha abote sepindah malih matur sembah nuwun suwane para rawuh para tamu ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya nggih nggih ugi penggemar-penggemar sedaya donga temriki katur kemanten sunat nggih leres nggih kemanten sunat nggih nggih ugi sak keluarga rabi apa sunat rabi kok nikah nggih Bu nikah nggih mak mari sunat terus nikah ngono lho ngawur iki mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah amin iki bapak tuan rumah ndise kok garene pundi lah mantene wong mantene lho jelas-jelas di depan kok jari sunat dilo untuk dokumentasi di syuting ayo kene dilo Mas sama mbaknya ayo kene ayo Mas Jono ditabuhi kemantene Mas Jono yo pamurutan saking keluarga dalam kemantene dipun unggahaken ten mriki nggih monggo dikasih dalan terima kasih saya sudah dipanggil sebagai pengantin wanita. Lemi Lapo iki ya kaya mantene sampean pas ditemokno karo Ardi seje nih iki kemanten ditemokno gawe bantalan suruh terus lah sampean Ardi ben disawat paping maka iki ngideki ndok aku ambek Ardi ngideki kabel melencet lho lah ya bedane aduh ya Allah susuku disekut gak apa-apa Mbak gak apa-apa masih digandeng sampai sewengi gak apa-apa Mbak tenang wong padha lanange tenang padha lanange matamu ngono aman kemanten untuk dokumentasi pada malam hari ini digandeng Mbak ojo sampai digandeng banci bojomu iya lho Mi serasi ya serasi Serasi. kaya sampean ambek Ardi kan padha dhuwure aku ambek Ardi gak serasi nih sunate bareng are iki bojomu wedok temenan ta wis mbok rogo bojoku enggak Mas langsung dirabi bareng malam pertama lho padha nggih goyang nang kene penghormatan sesarangan oleh artis Budi Wijaya stereo bersama The Lewong Anti Galau hop aja ditapu sik hop nyawer tak gak kon aos kang
ngurus celun bapakmu kok ngrene nyawer munggare gak nggo duwe mbok kira aku iki Surabaya gak bensin buan Mas Mami Okta iki gak butuh bubuan Mas Guru buka bubuan blek dublek aku kecupen gak usah bayar gak apa-apa Mas ikhlas no mbak ikhlas no gak apa-apa cek diambung Jarno kaya ngene lho Kak Jarno mbak gak apa-apa mas iki ngambung iki gak apa-apa mbak idep-idep ngambung bapak ayo buntun ondoe buntun aja sampe mudhun mek guru nyawer ayo Mi ora apa-apa mas iki ngambung sampean iki gak apa-apa mbak tak penging muring-muring tak penging cemburu masalah idep-idep ngambung bapak nih bapakne matamu ayo Mas jodoh ya kamiriku ngomong guyon lak kawitane akhire ya padha welase
Mas. Kemanten lanange jare kate nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe apa tak ambung? Diambung ae gak apa-apa wis. Ayo monggo. Kepantennya di depan. Cukuplah, jangan menambah derita lagi. Terlalu banyak cerita luka, tak sanggup ku menahan sayang. Saudara dari pengantinnya monggo. Sudahlah, kita cari jalan-jalan sendiri. Biarlah jalinan kisah kasih berakhir sampai di sini. Semakin sayang aku padamu. Oke, Bapak. Semakin kejam perilaku padamu. Cukuplah. Keluarga besar dari pengantin. Terima kasih Abang Usin. Selamat malam Pak Inggi. Pak Mijang. Ayo, Mbak. Terlalu banyak cerita luka, tak sanggup ku menahan sakit. Semakin sayang aku padamu. Semakin kejam perilaku padamu.
lampu hidup baru untuk pengantinnya berdua. Nggih Mas. Nggih digandeng Mbak bojone Mbak. Aja sampai digandeng sinden. Suatu kembang nembet Mbak. Ada request dari Pak Lurah, Kedana di Mas Dono, matur nuwun nggih. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek mangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Terima kasih untuk pengantinnya berdua yang sudah hadir. Matur sembah nuwun. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Boleh jaya. Yo, macendor, ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macendor, Dor. ban pecah maneh. Isih isuk rezekine tambah lumpuhe, tambah lumpuhe, tambah lumpuhe, tambah lumpuhe, tambah lumpuhe. Yo! Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek mangan
pamundutan saking Bapak Lurah ingkang sampun rawuh kedanan Mas Jon. Putih niki, Mbak bojomu nanti. Oke. Sesarengan Budi Wijaya. Budi Wijaya. Sebede Dita. Salam kerong kang Gwitretan setuju. Aduh. This is Lutu Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by PHC Audio Campur Sari The Lewu and Kus Production. Terima kasih teman-teman yang sudah hadir. Sehat selalu, tak doa lari. Iya iki lho Budi Wijaya. Ampun DJ. This is DJ Abel Production. Wajah
sawer sosis gak mekar. Dan juga terima kasih ugi kunjung katur warga yang sama mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Jangan kemana-mana. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Ugi kunjung katur kematen kekali, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Yuk yuk. Nggih. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo becane wong lali jek bejo sing eling. Nggih, Mami. Among rasa ya among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu.